siyaga sowan iki dereng pambagya sareng-sareng padha domrekani iki lho Jatilan Turangga Muda. Jatilane kita sedaya saking kathah ing Yogyakarta ayo kanca padha amriksani iki lho Bapak Surabanapati. Sampun siyaga sowan iki dhateng para pambagya sareng-sareng padha domrene ya iki lho Jatilan Turangga Muda ya Surabanapati ya kasmaranti ora doyan mangan apa maneh dolan pengen tansah ketemu dirimu seorang aduh wong ayu tambah ana rasa tresnaku
dadi kasunyatan. Apa aku iki kasmaranti ora koyan mangan apa maneh dolan pingin tanasa ketemu dirimu sayang orang Jawa ayu tambah nono rasa tresnaku. Yuk, melaku ngetan kok balik ngulon apa setian dek kelakon. Iya nyos ya. Kemari
nyawang sliramu lan sesandingan tresnane atiku wong kanggo sliramu ya iya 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 nyos seker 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 iya dalam tak dukun ke hore hese hore hore hese lure lure ulane sawa kenabyan cilik butute dawa yen tam lirik sing kira-kira sing dilirik bojone tangga hore hose alah hore hose pikiran motore kanjeng iya nduk ganen rene tak supirane heeh yen tak seneng piye aja mung mandeng heeh golek ana piye nomor WA-ne oke siap ose alah hose udan terus kok durung ngombe ya terus ombe ngono iya banyu segara nyawang pantes yen weruh kowe lan yen tak enteni ane dadi rondo aja no hore hose alah hore hose hoi da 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 kudu ngerti cara aja ditinggal abri pasen agati murah sing eling sing eling apa mas iku budaya kudu ngerti cara aja ditinggal abri pasen agati murah kaya sing eling iku budaya
maju budal ayo padha maju ayo maju neng kalangan jatilan tu prangga muda saking tlatah kulon progo maju maju ayo padha maju ayo maju neng kalangan jatilan tu prangga muda saking temon kulon progo la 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 maju maju ayo padha maju ayo maju neng kalangan jatilan tu prangga muda saking temon kulon progo hara